Magara kumiwang gegeteri swaraning tetegu murah lor panjriting turangga bende peri munyo sauran mangungkuk prajekna umangkat ing pra kambira tyas ing pra jurit kembang-kembang kumambang was pokong mijil pasrah kang kuwasa trimo panduming du mati timbang hanggagawa lara
Monggo untuk teman-teman dari JA Entertainment untuk putar. Monggo buat para pengunjung, mohon sodakohnya untuk anak-anak yatim piatu seikhlasnya.
ridu mawur mangawur-awurwu arahan tengaraning jurit gong maguru gongso tetep kadya butula wur panjriting turangga esti harakata ingkang twaca lelayu sape
Nggih. Pripun Ndara? Taun. Taun. Patih mentaun. Nggih Kanjeng. Ditimbali ora krungu. Maju. Nggih Kanjeng. Nyetrum niki. Pripun Kanjeng? Ki ngene metaun. Ingsun bebar nyekseni para prajurit soreng kabeh gladi ana ing alun-alun. Sabibariku para prajurit soreng kabeh tak kumpulke ana kene. Merga ngapa metaun? Enten napa Kanjeng? Merga ingsun niki lagi bunga. Lagi bunga. Iya. Ingsun bunga anggone nglakoni tapa brata 40 dina 40 bengi wis ra. Nanging iki aku duwe paman pekatik. Loro-lorone ora bener. Nggih Kanjeng. Wis ngerti para prajurit soreng kabeh tak kumpulke iki. Takon melu gembul busa. Nanging ket mau ora mbok cepakake. Mboten cepake. Nang ngendi paman? Timbalon. Pekatik. Pekatik. Mriki timbali Kanjeng. Kowe melu MC. Yo iso tenan. Kowe nganti ra iso ngisin-isinke bendarane lak panca. Jajalan majore. Maju. Rene sing nimbali ki. Yo maju kene. Kowe nyambut gawe becus apa ora? Sik nggo iki entek suaraku Kanjeng. Suaramu entek. Nggih. Kowe nyambut gawe sing Nggih. wis ngerti para prajurit soreng kabeh ana kene ning ora mbok cepakake apa sing kudu dicepakake. Nika apa diuncali wedang-wedang nika? Wis diuncali oleh panitia nggih. Aku wae. Padahal kudune Napa? sing kudu cemepak kuwi kudune wis siap ana ning. Oh nggih. Dang dicepakake. Nggih. Ken nyinom kula. Yo. Derek kaya panitia nyinom ngoten nika. Yo, Nggih. yo nganggo beki. Nggih. Sakniki? Saiki. Sakniki? Sesuk Oh nggih, nggih pun. kowe ditimbali Pripun? bendarane. Jare ngejing. Darane ngejing kula sakniki tilem riyen mumpung dalu. Kowe ora ngerti para prajurit soreng kabeh wis do kesel anggone gladi ana ing alun-alun mau. Wong kesel dereng, soreng? Kesel? Rasah kesuwen. Oh nggih, kesel Kanjeng. Ndang cepake. Oh nggih. Apa sih? Aja dimut. Taun anggonmu ngomongi para pekatik ki jane piye? Loro-lorone ket mau ora ono sing bener. Nggih pripun nggih? Pancen angel. Kowe jan ra sopan tenan karo bendarane kaya ngono kuwi. Kancamu nang ndi? Isan-isane kancamu minggat. Kancamu mau takon ngarit. Iya. Ngomong karo kowe gaweane ra rampung-rampung. Rasa guyu. Rasa guyu. Ndang cepake.
Kowe oleh bolo kaya ngene saka ndi? Nemu ning dalan. Mbok cangking lho. Takon jerek wonten timbangane Nganu apa? Mboten sios. Ning kancamu mau Nggih. ngarit ora bali-bali. Jane kesasar nang. Wah, dereng nyerlok kula. Mriko kok kula. Mriko ndi? Nggih. Dang. Paling goleki suket beri transit nika paling. goleki suket burit. Nggih, golek ramban. Golek ramp. Nggih. Mangertiyo. Nggih. Kancamu kae. Ngarit sing kanggo paken jaran gagak lima. Nek ora ana kancamu siji kae. Nggih. Jaranku ora gobel. Oke, paling mati Kanjeng. Mati iki nek kowe sing ngopeni. Mergo gawean mencla-mencli. Nggih nek kira ketemu ramban ya paling jarane jenengan mati atau bas Ayo. anyar mawon nih pon-ponan kathah mriki. Ben jaran apa sapi malah rasa. Nak letu. Nak apik bendarane numpak sapi. Oh to? Iso. Kowe arep ngece bendarane. Nggih mboten wantun. Nggih pun iki pun tak cepaki kae sore arek kon mangan apa ora? Yo. Ki para soreng ben padha mangan dhisik. Kowe goleki kancamu sing siji mau ngarit ora bali. Nggih arek dongani apa ora? Bungani. Kula. Kowe ngerti iki acara apa? Nggih ngertos. Apa? Gebiar. Gebiar apa mau? Aku apa mau Pak? Lali aku Pak. Gah bayarane opek dhewe kok njaluk. Wah, ayo engkau ngenteni saweran-saweran. Si, iki rada adoh. Wah, si iki rada nyetrum iki. Kok rene nyetrum yo? Teles. Nyetrum. Nggih Kanjeng. Kowe kandhani bendarane mau ora percaya? Pripun jenengan ke pripun? Nyetrum. Nggih nyetrum. Kuapokmu kapan ngono? Modaro. Dene ya kesetrum. Iki Walah. Sik, jelas sepatu. Ngeten iki mboten nyetrum Kanjeng. yo. Los tepan. Ndang maturan sik. Nggih. Sik lek jagong pekewo. A'udzubillahi minasyaiton. Donga ya diamini. Para soreng. Nggih. Para penonton. Para wiyaga semuanya. Derek ngamini. Golek donga. Nggih Kanjeng. Ora. Nggih. Le donga iki sing bener. Nggih Kanjeng. Nggih, tak ndonga riyin. Nek para sore Iso cerewet wae, iki arek dongane sida apa ora? Cerewet wae. kowe karo bendarane wani nyerewet-nyerewetake. Ha kene iki rek kondongane, jare kondongane mas arek dongane senggaki terus. Mapan? Sor. Engko jatah mengko. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi wonten adicara merti dusun Keongan Ngerawan Lor Mbawen RW 5. Mugi-mugi rakyatipun sejahtera. Amin. Panjang umuripun. Kathah rezekine. Terus apa maneh? Nggih. Apa hagi? Mugi-mugi utange lek do lunas. Sing utang wis sapa?
Agak sing dodo nang dhewe-dhewe kuwi kok Kowe takon ora aku. ngerti sak jerone winarah piantun keongan ngerti-ngerti ngomong utange gek do lunas. Kowe Nek ora wong sopan. Indonesia ki ra mungkin ra ndek utang wong ora sida. Ndrojo rono engko wah repot. Lambe Nggih. jan rada cluthak. Foto poli nganu kok Kanjeng. Nggih. Ngoten niku ndongane mugi-mugi rakyat mriki sejahtera ngoten mawon, sehat bagas warat rakyatipun. Mugi-mugi tahun ngarep saged nanggap malih, luwih rame malih, luwih meriah malih. Mugi-mugi Pak Camat lan jajaripun saged sehat bagas waras. Amin. Rezekinipun kathah. Kowe ndongake Pak Camat tapi madhep rene. Pak Nggih. Camat pinarake ana niku. Sik pundi? Oh, nggih, lambi abang nika nggih. Nggih Pak Camat salam saking kula Cempe. Kowe Nggih. salam-salam kenal tenan. Sik sapa mau jenengane? Bapak Aris Senjang ngoten wae. Mangke tak Wah, dapusi dolobi aku. Kayane ra patek percaya karo lambemu. Asmanipun sinten, Bapak? Cukup nyetrum meneh. Aris Setiawan. Oke. Bener, sik nyetrum ki wurune njegrak kabeh piye, Pak. Bapak Aris Setiawan, mugi-mugi sehat bagas warasipun rezeki lantar, tak entosi saweranipun. Nggih. Ning ngene Monggo, Paman. para soreng, Bapak DPR, Bapak Imam Marsono, nggih, mugi-mugi sehat bagas waras, rezekipun kathah. Nggih, niku saweranipun ampun kathah. Nggih, maksudnya ampun supe, ngoten. Nanging damel nganu barang niki acara yatim piatu amal nggih. Yo, Nggih niku. Monggo para soreng pun tak dongani. yo. Sinambi para soreng dahar gebul ana kene. Nggih. Kowe golek isik kancamu jak mulih. Nggih. Nggih. Mangkat. Rasah kesuwen. Nggih. Ora. Wis sikilmu ning kene iki ra nyetrum ran-rane nah. Ayo para soreng. Padha gebul busana ana kene. Rasah durebutan. Kabeh keduman soreng. Yo, padha jikok siji-siji. Ayo soreng. Panganan soreng rasah isin-isin. Ayo soreng. Ingsun jare patih mentawon mau jeh kurang sedina. Taun ki piye mentau? Pripun Pawan Kanjeng? pekatik loro mau. Sing siji ngarit ra bali-bali, sing siji tak kon usul tekan ngendi. Paling mengko. Paling mengko. Nggih. Mergo ngopo mentau? Sing setunggal tak radi edan nika iki. Iya. Ra waras. Ki ana apa soreng? Man.
Man. Kowe wong loro iki ngopo kaya ngono? Kira nak ambekan Den. Aku sing macak cantik aku sing dasteran kowe iki kepiye? Sadanganmu keri rabiku. Oh. Aku kok kaya mbokku, Jan. Anakku. Wah jan nyetrum barang. Ampun guyu, Den. Ha kepiye? Penangsang gagah brengose kuandel kok ngempet guyu. Menengo. Riyo. Kowe wong loro ki. Kowe wong loro otran-otran opo kowe? Ibu. Mimi cut. Ayo. Jangan jabatan lagi. Rene, hup, madeg. Kowe iki macak kok ngene dipresani. Poro-poro ngene ora isin mbok kowe iki. Ya asline isin. Ning piye gaweane kok ngene kok Dan? Bayarane oke apa sithik ajane iki? Ayo mberong kok manut bose kok. Walah. Mungkin Man. ngoten. Wis rupa rambut jaji kowe ngono, aku nganggo ra patrap. Senjata tajame kula wau pundi nggih? Oh, niki. Pe. Majore ne tak kandhani. Tak-take. Kowe mau tak kon metu ki tak kon marani kancamu. Mergo ngaret ra bali-bali. Ning teko-teko kowe malah gendeng kaya ngene iki jane kenang apa? Pak iki anggur timbangane taruhane nyawang ora usah nggo mik. Entek suarane luweh. Sik iki lambene. Delok. Iki lambene Yidian iki kali ngono wis. Anteng ini jagung sih. Wis golek gantian karo kancane. Kowe wong loro ora cetha kabeh. Rasa dulut. Kowe kenang apa kowe? Tak kosik. Yo, tak takoni rung dijawab to mau. Kowe takon marani kancamu mau. Yo. Bali-bali wis kaya ngene kenang apa? Kowe kesambet nang endi? Kula mau goleki nika. Yo. Isan-isane jegur ning kali. Mulane nek mlayu ki mlaku ki ngamati dalane.
Nyemplung. Terus salinmu teles kabeh. Ki nyolong nggon sapa? Kowe ra sok ngawur. Dan. Dan. Kowe ngopo tekan kono? Engkau. Man. Kesetrum iso mlentung bareng. Kowe ngopo teko tulung-tulung ku? Cek. Wis kowe gogok kono aku tak laporan karo juragane sih. Dadi ngeten, Ndara. Kula nembe ngarit teng ngandhap dalan tol mriki niki. Nggih. Banjur enten tiang kalih gedhi dhuwur tenan Cak. Sawit ngoten niku mboten enten. Banjur tak takuti laan. Nyuwun sewu Kanjeng, jenengan madosi sinten ngoten. Banjur tiang kalih wau sanjang. Kowe ngopo kuwi pekadhek? Kula sanjang, Pak. Niki nembe ngarit madoske pakan jaran gagak rimang niku. Terus ditangeti malih, lan aritmu kuwi landhep ora kadhek ngoten. Wow. Kula kan yo panas wong arit landhep ngeten niki kok dinekke ora landhep ngono lak yo. Langsung landhep Kanjeng niki nek ora percaya mang jajalan ngoten. Banjur arit mau direbut damel jajal malah damel jajal kuping kula niki. Mboten ngertos enten napa. Kowe ngarep. Urung urip. Ya tak umeke aku orang urip jebol. Rasido Kanjeng. Nek ngrusoi Rasido miki mati. Kok sik aku urung takon. Dan ngene apa? Selak wengi yang ngantuk kone ibu kon bubuk sesuk sekolah. Kowe ngarit sing kanggo pakan jaran gagak lima. Nggih. Nanging kowe diparani pawongan loro. Nggih. Sing ngiling-ilingi gamanmu gawe ngekrek kuping. Terus kupingmu dicantoli apa? Mboten ngertos niki. Cobi mang tuani iki, Coba tak Mbak. tilek. Taun Barang. paman pekathek iki mau ngarit. Nanging diparani pawongan loro. Gamane patih, gamane paman pekathek mau diiling-ilingi gawe ngekrek kupingi. Terus dicantoli nawa. Coba tak delenge nawalane. Apane sing leh? Sugeng tindak Pak Camat dan sedayanipun. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Sangune Pak Keri niki. Ayo. Coba mentah. Nawalane iki tak wacan. Miyosipun. Kuwi lho Aku sing wacan. Rio penangsa. Bringose lak padha. Beda. Wis ra sida.
Pekatik loro jluthak kabeh rono subar. Kowe sing gedhe. Larape pun nangkin toko katur marang dika kang Mas Dipati Riya penangsang wong bagus kang mangku bumi Jipang sinuyudan sagung para kawula nipun ambek welas para warga welas asih brengsek sami taun lan kabeh wae para sorek iki layang wujud pangalembana saka Adiwijaya nanging iki ana bajute sorek mula padha rungokno mung sethithik cacat ira satriya bagus tan wani getih rai gedhek ipun yatik kaya makswa lamun wani tanding mring Adiwijaya Ratu Pajang tangka loka amuk Adiwijaya ayo sore amuk Adiwijaya Beri tepuk tangan untuk Sorek WKTM. Luar biasa. Luar biasa. Untuk penampilan soreng dari WKTM ya Mas. Dan juga ada artisnya TikTok Zidan. TikTok Mas Zidan.